من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin wa rahimani wa rahimakumullah. Monggo dinten ingkang sae menika dan kesempatan ingkang khidmat menika kita senantiasa ningkataken ketakwaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kelawan saestu senantiasa berusaha sekuat mungkin netepi nopo ingkang sampun diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Ugi senantiasa berusaha semaksimal mungkin nebehi nopo mawon ingkang sampun dilarang Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimani wa rahimakumullah. Dan dinten-dinten niki nalikane kita ningali ten media sosial rame dibicarakan masalah perubahan logo halal. Ingkang awale logo halal saking MUI sakniki diambil alih utawi diganti kalian Kementerian Agama Republik Indonesia. Muncul pro kontra, baik pihak ingkang mendukung nopo pihak ingkang menolak perubahan menika. Saking berbagai unsur pro kontra niku wau. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Tapi ingkang langkung penting dari perdebatan-perdebatan niku wau wonten salah setunggal hal ingkang penting ingkang perlu kita cermati. Inggih menika terkait masalah kehalalan nopo-nopo ingkang kita konsumsi, baik halal secara benda, halal secara makanan lan minuman ingkang kita konsumsi niku secara aini, secara bendai, utawi kehalalan saking proses mendapatkan makanan dan minuman tersebut. Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 168 sampun dawuh, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiban wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Ingkang artose, wahai sekalian manusia, makanlah yang halal lagi baik dari apa yang terdapat di bumi, dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan, karena sungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimani wa rahimakumullah. Ayat niki secara tegas merintahkan kita sedaya kangge mengikuti utawi kangge netepi salah setunggal perintah Allah Subhanahu wa taala inggih menika konsumsi sesuatu ingkang halal.
kita patut memahami bahwa hak menghalalkan dan mengharamkan sesuatu niku merupakan hak Allah Subhanahu wa taala. Tiang utawi menungso niku boten angsal menghalalkan sesuatu ingkang sampun teges diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Ugi suwale kita boten angsal mengharamkan sesuatu ingkang jelas-jelas diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Monggo salah sunah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, al halalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Perkawis ingkang halal niku jelas, perkawis ingkang haram niku ugi jelas, tetapi enten wilayah syubhat, wilayah-wilayah ingkang ten mriku kathah tiyang-tiyang ingkang boten sumerap hukumi. Terkait masalah produk halal ingkang beredar utawi produk makanan ingkang beredar teng tengah-tengah masyarakat, kita tingali terlepas saking pro kontra ingkang wonten, sejatosé pemerintah kita, pemerintah Indonesia niku sampun berusaha mencoba melindungi masyarakat kita niki saking produk-produk ingkang haram. Mongko sejak tahun 2014 pemerintah sampun ngedalaken undang-undang ingkang ngatur terus pundi cara pengurusan sertifikat halal. Niki mboten berarti kita sedaya nalikane setiap mengkonsumsi makanan dan minuman niku ragu-ragu nalikane mboten enten label halal. Tapi niki salah setunggal upaya saking pemerintah. Artose setiap produk ingkang sampun wonten label halal niku berarti sampun enten jaminan saking pemerintah bekerja sama kalian Majelis Ulama Indonesia neliti bahan-bahan makanan niku lan terbukti bahan makanan niku halal secara penelitian tersebut. Tapi makanan-makanan ingkang jelas-jelas halal senajan boten wonten label halal nalikane kita percados kali produsen makanan niku mongko niku nggih dihukumi makanan lan minuman ingkang halal. Dados fungsi saking undang-undang niku maringi jaminan keranten enten bahan-bahan makanan tertentu senajan secara wujud niku halal, ayam misalnya, utawi sapi misalnya, tapi kita boten semerap terus pundi cara penyembelihanipun. Nah, kelawan fungsi wonten label halal niku salah setunggal kangge jamin niku wau sampun enten penelitian sehingga kita boten usah capek-capek tanglet napa niki disembelih secara syar'i napa boten. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimani wa rahimakumullah. Niku merupakan sesuatu hal ingkang sampun dilampahi pemerintah lan kita kedah mengapresiasi. Saklintun niku ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Kita piyambak kedah semerap utawi kedah jadi kados dawuhipun Allah dan ayat niku wau, makanan kita pertama halalan. Halal saking sisi zat. Sehingga kita sebagai seorang muslim kedah semerap napa mawon jenis-jenis makanan ingkang diharamkan lan napa mawon makanan ingkang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ing dalem perkawis niki wonten salah setunggal kaidah secara umum. Bele hukum asal sebuah makanan lan minuman niku halal selama boten wonten dalil-dalil ingkang nunjukaken keharamanipun. Artose ingkang dipun sebutaken Allah Subhanahu wa taala maupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Al-Qur'an lan sunnah niku maringi batasan. Niki mawon ingkang haram. Boten maringi batasan utawi nyebut dan Al-Qur'an jenis-jenis makanan ingkang halal napa mawon keranten jumlahe kathah sanget. Salah setunggal contoh makanan-makanan ingkang diharamkan utawi jenis kaidah umum makanan ingkang diharamkan Allah Subhanahu wa taala lan Rasulipun. Pertama, sedaya jenis makanan lan minuman ingkang najis.
niku pasti diharamkan, haram kita konsumsi. Ugi makanan lan minuman ingkang memabukkan niku ugi haram kita konsumsi. Lan makanan-makanan ingkang membahayakan niku ugi haram. Jadi 3 jenis niki najis, memabukkan lan membahayakan niku kriteria makanan ingkang diharamkan. Wonten ugi kriteria khusus kados ten binatang. Misale binatang-binatang ingkang jelas disebut keharamanipun, misale babi lan anjing niku jelas. Ugi binatang ingkang disembelih kelawan cara ghairu syar'i utawi meninggal dengan cara ghairu syar'i nggih menika kelebet kriteria bangkai. Senajan niku asline halal tapi keranten disembelih kelawan cara ingkang boten syar'i, hukumipun berubah menjadi bangkai ingkang haram kita konsumsi. Ugi misale binatang-binatang ingkang bercakar lan bertaring, tapi cakar lan taring niku cakar lan taring kangge ngrekem mangsa, kados binatang-binatang buas niku ugi termasuk kategori binatang haram. Ugi wonten binatang-binatang tertentu ingkang dilarang membunuh dan dibolehkan membunuh niku ugi termasuk kategori binatang ingkang haram. Lan terakhir binatang-binatang ingkang menjijikkan niku ugi termasuk kategori binatang-binatang ingkang diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, salitune haram secara zat kita ugi memperhatikan enten jenis makanan-makanan ingkang secara zat niku halal tapi keranten sebab-sebab tertentu niku dados haram. Misalnya tentang tafsir Al-Munir Syekh Wahbah Zuhaili nalikane nafsiraken kata al-halal wa thayyib, halalan thayyiban, piyambakipun jelasaken huwallazi la syubhata fihi wala itsma wala yata'allaqu bihi haqqun lil ghairi mahmakan. Ingkang dimaksud halalan thayyiba inggih menika jenis-jenis makanan ingkang pertama boten wonten syubhat lan isem. Ini termasuk haram ain niku wau. Lan ugi la yata'allaq bihi haqqun lil ghairi mahmakan. Binatang utawi makanan lan minuman niku didapatkan oleh seseorang tanpa mendolimi orang lain. Artos didapatkan kalian cara ingkang halal, boten hasil mencuri, boten hasil merampok, lan boten hasil menipu. Niki ugi ingkang perlu kita perhatosaken secara intensif, secara luar biasa. Kita ampun ngantos ing dalem mados rezeki nyambut damel niku kelawan cara-cara ingkang diharamkan Allah Subhanahu wa taala, sehingga niku berpengaruh terhadap makanan yang kita konsumsi setiap hari. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafaa billahi shahida wa kafaa billahi wakila. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimani wa rahimakumullah. Mengkonsumsi makanan ingkang haram niku boten namung berimbas terhadap kesehatan kita, tapi enten imbas-imbas lintu ingkang ugi kita perhatosaken. Salah setunggal imbas makanan utawi mengkonsumsi makanan ingkang haram inggih menika menyebabkan doa yang kita panjatkan tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah setunggal hadis diriwayatkan Imam Muslim dipun sebutaken enten salah setunggal tiyang ingkang pakaiane compang-camping
ingkang tubuhe berdebu. Lajeng piyambakipun berdoa ke langit. Piyambakipun berdoa, ya Rabbi, ya Rabbi. Rasulullah SAW lajeng komentar terhadap tiyang niki, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Tiyang niku wau ingkang berdoa nunjukaken sifat ingkang khusyuk, ternyata setelah diteliti makanane dari makanan ingkang haram, minumane dari minuman ingkang haram, pakaiane berasal dari pakaian ingkang haram. Lajeng piyambake ugi memberi makan makanan yang haram, fa anna yustajabu lahu. Dari mana orang seperti ini doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang langkung berbahaya tinimbang niku wau boten dikabulkannya doa. Makanan ingkang haram niki disebutaken salah setunggal hadis merupakan santapan neraka. Nauzubillah min dzalik. Rasulullah SAW dawuh teng salah setunggal hadis yang diriwayatkan Imam At-Tirmidzi, ayyuma 'abdin nabata lahmuhu min suhtin fannaru aula bihi. Siapa saja orang yang dagingnya tumbuh dari makanan yang haram, maka neraka lebih pantas baginya. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Monggo ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimani wa rahimakumullah. Monggo kita sedaya jagi awak kita piyambak, ugi jagi keluarga lan masyarakat kita saking api neraka niki. Kata Rasulullah Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Kelawan senantiasa menjaga makanan dan minuman yang masuk ke dalam perut kita, sumbernya dari sumber yang halal dan bahannya pun dari bahan yang halal. Mugi-mugi kelawan ngeten kita sedaya saged kelebet hamba-hamba Allah ingkang senantiasa menjalankan perintahipun Allah taala lan ugi nebihi larangan-laranganipun. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح ولاة أمورنا لمصلحة الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.